Sinembang anak wedok niken salindri kaya iso gendera barang. Ya. Biyen kulino gendera kok dheweke. Sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Pak, Kule kari-kari iki gur monodon kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Dandan aja mekokok ndandan. Wah, iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elene kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo nyawang. Ayo. Lale. Dosa maksude. Dosa. Ono bonus iki. Hampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. mengke ta, Pak? Ya muliye kok kono. Oh, nggih, insyaallah. Apa? Luka. Oh luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Mboten enten, Pak. malah ngenges ra. Sedap kula tak buka catetan riyen nggih, Pak. Nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih, betul. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Ora ngono apa? Ayo. Madu karo Karawana tamanda raka Ampek ki, Truk. Sik kelingan. Isih apa jineman gendro? Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Sinembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Rasa
awake dhewe. Gandeng kuwi bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani Ah. tak eman ora kena wis ayo gandengan monggo saiki rasane aku bakal monggo serena tanpa wakang pindho rupe Yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang, malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? nggih anu lek tiange niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae Pak tapi lek Dadi awakmu metu ka mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to Pak. Ndak pantes ya. Oh iya. Siapa ngerti lah. Wah, ini kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembong. ngono. Oh Ya iya. ora patut Pak. Oh iya, empan papan ya Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa, matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya, kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamuntut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati kae ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas ora. Bukes iki ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Iya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luwih setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak, kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Iya nggih. Iya, Birgita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Saya loh Pak. Oke. Kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung, diamput lho menilai ya. Lambene elek ayo. Kuwi banyak laku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani bir. Ayo bir. Nang. Nyingkar nyingku Sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel ning gubuk. Mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Ayo. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak.
Kok iso? Lho kan iya Pak nek gubuk. Jenengan Iya. penate ten gubuk. Guduk ki nggih kok guduk kan. Gubuk ki tengah sawah ki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Nanu. lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan Pak. Hah? Lah guru kula hebat to Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki to Pak. Ukele pripun Pak? Hebat. Ukele bener. kare-kare iki gurumu nonton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black anu kayak white black lek kae. Wet black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
kesurupan. Amargi besok. Piye to iki? Februari piye le? Alhamdulillah banyu mili. Jope tangise. Yo. Catatan sajroning Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gom? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasirah karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yahene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh nek sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak barakan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasirah. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Lek tugas akhir, wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu mijil dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. PA nggen midi ora. Agam Cina. Nggih. Ya. Osek to, manut kene ora. Weh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar ora. Alus manis nang Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut senut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan, berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngapa kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ayo nggih. Butuh iki ora enak musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padet sing set kaya ngono kae.
Lek dandan aja mekokok dandan. Wah, iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning ngarep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bukeh asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delokan arep tuh. Mesake lho maling, Wanda malah salah tingkah lho. Ayo share. Ayo. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Ayo. Nonano Golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arka ku lahir ya. Kira kita mau kesel. Tiku. Ya per, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Paling ugur ngono kae. Mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. Gak penak, Pak. Nggih keju to, Pak, lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa ke jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Ngale. Dosa maksudnya. Ngale. Dosa. Ono bonus iki. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi Oh, ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring, Wan. Yes. Kabeh ta. Suarane apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lho bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sik. Kendang sik. Buka celuk apa kendang? Buka celuk, Mas. Lali kok ya suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian. Uyur
ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken iki Ken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sik. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi Nggih. kaya bar kok Brebes to? Storine Pak E wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono Oh, Brebes. nggih, insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa? Nak. Biasa ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah Pak Soleh ngendika lek sing dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki bayak Madang Karanggian. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih ae. Ah. Gon mulih sok ning digawa neh bar bodho. Iya ta, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Wah, ya nggih. Matur nuwun kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
Nduk si jingkas nggih. Nggih, Pak. Tombo kangen.